Lho, yo mbakmu. Oh terus Mbak Lucy kok. tasik saged ngadeg ya. Ya, masyaallah. Jere saiki jere denane asam urat ngono Mas. Lho. Wis Tak mari sehat. Oh tak pengen mangan mlinjo lho emping senengane ngono. Monggo ndak niru kowe 650 bensine. Anu disiarke nggih. Siarne sapa sih Pak Yon apa Pak Komet? Anu kula riyen iki walah ora patekan kok. Anu dereng-dereng tekan mriku materine dereng tekan mriku nggih. Ora ya. Iki jek magang. Oh iya magang iya. magange diutang ae. Wes seragame kan elek ta? Heeh. Ora ukurane dhek kok. Modelnya sing iso dienggo sapa-sapa ngono model. Nggih, sing kena dibicuki nggih kula tok. Oh ya. Monggo sedaya Yo, para MC tuwek men. Lho, sing tapi diceluk ya tuwek kok. para Astagfirullah. Pamirsa sedaya kemawon. Monggo sesarengan kita tampilkan ada siapa tuh? Salah satu artis sinden Jawa Timur Indonesia. Saking Ponorogo. Mari kita mbut. Apa kuwi? Kita sambut. Nah nek wong tuwek kan karek mbute tok. Kok Oh ya sing jangkep to Mas iki. suaramu kok kaya wong tuwek mergo sing Panggil tuwek. saya dipanggil tuwek. Iki request Pak Lurah kok iso mbok tuwek-tuwekne lho. Lah nggih. Wong jek nom kinyis-kinyis. Pancen Pak Iswantoro senengane sing model ngono-ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Request Pak Kades. Silahkan dipegang si Pak mic-nya, Lurah mic-nya. saderenge request niku nomor telepon tak kok aku ngono lho. Oh, alah blantike kowe to. Mas kok. Iya. yo Mbok sing keren sithik ngono lho. Kayak dangdut. Keren nggih niki. MC iki angger profesional, MC turu TV arep mangape wis lho. Sorak kabeh. Iya. Ora tau Kono nge-MC. ki sorak kabeh mergo kae wong ora ya. Ya Jal, Pak Yon, MC-nane kaya apa? Nek apik, Dangdut. nek apik tak jak terus. Ayo, Nih, lah aku krungu. Yo karo sampean. Ya, ya Jal, Pak Yon kaya ngapa? Arep MC-nane. ngajak sapa nek iki yo ngajake kalih kula tok sakniki. Oh. Gak kadang slendru kok. Keceplosan. Gak Kak Yon. Ora, ayo sambil bledek lho, ayo. Komet. Malah ngomong. Ada. Ya. Ya. Bapak Ibu, Jal, ya. tamu undangan sekalian. Menika tasih wonten bintang tamu setunggal saking Kota Ponorogo. Nggih, menika monggo dipun sarengi tepuk tangan wonten Mbak Lucy Brahman. Menurutmu MC-nane ngene iki nilainya piro? Alah ya swidak. Uang malah lemes kok iso. Lah kowe ngemseni arep ngemseni apa? Ya gaya dangdut orkes Melayu lho. Dicontoni. Ayo. yo Bapak Ibu semuanya yang sangat berbahaya. Bahagia. Selamat enek sing ngencengno. Nah, nek ra tak kenceng kok Lah jelas nih. Lah ya ki yo bidek ae. Bapak Wis Ibu tak omong. Aku yo wis ngencengno Lah, arep yo. bareng kono. yang berbahagia hadir di kawasan ini Lah, Ketawang spesial untuk Anda hadir dari Pesinden Ponorogo. Ada siapa dia kalau bukan Lucy Rahman. Gah iki. Gah, rasa disepoti. Sinden hanyune koyo Syukur. Hei. Iki kok malah Iki panggungku. Nuwun sewu. Amit. Kowe iki yo ngono gawe nesune Mbak Lucy. Kasihan nyapik to kuwi ajine ning diri lho kuwi. Lah nyatane Mbak Lucy nesu lho. Lah nesu kok nyar-nyar dhewe metu-metu dhewe. Wong kon ngemseni kok ora ikhlas blas to iki. Iki MC-ne sing apik. Renek sing iso aku Ha lho. Masa aku kok dagelan iki bayare tenanan. Nah, Bayar kok guyon nek. Iya. Saiki piye? lah wong kancane rene iki kon guyon sih. Ora guyone kalong 50 tok. Yo para penonton. Si. Iki jelas sabotase Mas sampean. Apa to? Kene suarane gede yo. Lho asline Mas. Dalang kok. Yo. Lho. Iki piye?
cilik men to, Mas. Para penonton, Ton. Kangen sih. kita sambut. Ora sah. Kita sambut sinden dari Ponorogo. Ben met. Iki kakek guyu. Kok iso kakean guyu piye? Guyu ki MC ya sithik wae kok. Oh ya. Oh nek untune garing. Ya guyune sithik ae. Sithik. Ya. Kowe meneng. Kayak Para penonton, kayak tahu krungu. Terus. Nek kaya nggenmu ya, Met. akan kita sambut. Sinden dari Ponorogo. Dari kedawan Ya aku nak ngoten niku kesithiken to, mate sedengan. Lah, Aku isin karo Pak Iswantoro. isin nyapa Sedengan. sedengan. Nah, sedengan piye to, ya? Wes kowe ae. Alah ya mau ngono ae. Ayo toh, disepoti. Seperti cawak, yuk. Selamat malam. Matur sembah nuwun sampun ditimbali ten mriki. Wah, Mbak Lucy ngoten Kale kowe. pelawak-pelawak gendeng. Nek gak karo aku ora lulut. Aku ya abape iku lho. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk. Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah mungkur, jenengan kok malah sing malih. Kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abahmu kaya ula sawa. Panen terus tak badhekno nggo jagani nak ngene-ngene iki lho, Mas. Alah. Wis dilokne sinden tuwek. Nah. Diemo kaya sapi. Sampeyan iki provokator lho, Mas. Astagfirullah, aku Sinden kuwi senior. cara kaya ngono kuwi termasuk pelecehan. Carane Ponorogo tak wewek cangkeme. Nggih. Cara kula pun tak suwek cangkeme laporne polisi tembak mati. Bener. Nggih. Sarena niki sing dilokne wong waras dadi nggih sabar. Sabar. Mboten napa-napa sing ngelokne rupane kok lutung. Aku nyawang piyai sing lungguh-lungguh wedok ayu-ayu putih-putih sirane ganteng-ganteng kira-kira. Lah sampean rang masih sing tuwek-tuwek kok. Pelawak raine kok kaya oli. Nah. Olia tapi kan merek. Opo ae. Selamat malam Mbak Lucy Brahma. Wilujeng dalu tole bagus minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir dan batin, nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Nggih. Ingkang dipun sengaja kalian boten. Inggih. Sagedipun sabar wonten dinten riyaya menika. Inggih, kula ugi selama serawung kalian Mbak Lucy Brahman. Inggih. Menawi wonten tembung sak kecap tindak sak Inggih. pecak, kula nyuwun lumunturing Samudra Pangaksami linebura ing dinten fitri. Dawa sami-sami Mas. Tane. Kaget tenan aku. Lah kene pas ndelok cetakan majan ya. Weh, ngenyekmu mbok terusno. Lho ngowen apa gak empuk. Mbak Lucy. Kula wonten dawuh. Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon sini Pak Yon. Ayo. Kalih Mbak Lucy. Nggih no Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pangapunten. Lho, Rene. Oh, Mbak. dong. Ya. Nggih, nyuwun Oh, Pak pangapunten. Nggih. Inggih, Duang mboten Mas. panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Inggih alhamdulillah semanten ugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Nggih, amin. Nggih saged disabur dening dinten riyaya menika. Nggih. Niki kene. Wah, gitu. Ya urut ngono kuwi, heeh. Ndang njaluk ngapura. Sing Tangane kaya wong nantang gelut. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Heeh. Guyon, Mbak. Kowe iki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu ki sing becik. Guru niku jar wedhose digugulan ditiru. Guru kuwi digugulan dituru. Ditiru. Ditiru. Di ngono ku malah maksudku
iku. Nggih maksude lho niku turu terus ning sekolahan ngoten lho. Nggih. Guru iki digugu lan ditiru. Bisa Nah. dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh Syukur kanthi wae. becik. Krungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Betul. Lah iki moncrot tenan iki. Langsung jenengan idoni mboten napa-napa. Kulino kok. Maksudnya Mbak Lucy iki dipirsani nih kalau sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong Nah. tuwa. Ngono lho. Sepiro-sepiro gedine. Ah, Ah, iya. Mbak, Iya. sepiro gedene wekku, Mbak? Atuh. Gak ngono kuwi le. Ora ngono, Met. Wekmu wis ora gede. Sepiro-piro gedene Gedene. kaluputanku, Mbak Yu. Kalau Kuwi butanku, lho Mbak. maksudnya Ayo, Mbak sik, Lucy. baleni neh. Sepiro-piro gedene Aduh. luputku, Mbak? Bangga gede sampean. Malah Iya ngengek lho. gak ngono iki. Aku diomongi aku gak tau metu nak Ria ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Mbak Lucy etok-etok dadi bojoku, bojoku. Oh, bojo. Nggih. Ah, ganteng Tak mriki. golek, tak golekne materi ya. Iya. Mriki Mbak Lucy. Oke. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah lek bojoku sampeyan iki malah ndang stroke. Lah kok setruk? Gak Lah apa-apa, iya bojone Dis. kebagusan cek nom. Ah, lho. iya. Gak apa-apa ya nek tok maneh. Totok men, iki dino lebaran. Nggih. Bar takbir, salat Id. Iya. Wah. Niki Ini duwe anak loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Ya. Nggih, komet Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dino riyaya. Iya. Wis bar salat Id tok Nyapa takbir. kowe takbiran. Oh, bangga. Anakku Pak Yon, anakku Yon rene Yon. Oke. Anakku Pak. Tetengane kok nuwun sik no. Heeh, kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak celuk Pak. Iya. Kegowo. Kakak kalau. Yon. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Oh, iki totoke wis tuwek ya. Oh wis tuwek. Wis tuwek. Rene Yon. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku ki lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa, ayo. Ntar. Carane iki Kanane ngene. yo kangen pirang-pirang kangen ketemu Pak Emboke. Aja kok iki rek ngono to le ngasih. Oh, ngono kuwi, Mbak. Oh, salah ya, ngono Mas. kok dari tuntunan. Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Mbah Kong, Mbah Kong. Bapak. Bapak. Bapak iku. wonten ing dinten Fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe dadi apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Mas, yo, Bapak. Iki. Ele. Ibu. Kowe kok siling. Rasa nangis ya ape pegatan kok nangis. Ya delokno pegatan. Trenyuh. Haru kok. Kluputane simbor kowe ya le. Nah, wis ki. Anakku siji luwake jenenge kumet kok ora mulih leng karo Pak Mboke to nak. Pegawe nang Menika arep pun teng radosan. Ya kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulih-mulih apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbirane malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku komet B. Lagi iki komet. Iya to Pak. Anakmu Tapi niki ngeten. Gelut mawon. Sakniki malah ngrampasi napa-napa. Tangga mati jare komet sing mateni. Tangga mati, pitik ilang, sapi ilang nggih. Komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisin-ngisini wong gerang. Ngisin-ngisini wong gerang. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Kurang ajar tenan kok. Pemangsane apa? Antane komet. Bodo-bodo kok ora ngelegakne atine wong tua kok malah mirang-mirang. karo wong Gak tua. mirang. Mboke dikira ora iso didik. Ya jiret tenan. Mentolo tak lebuan ini. Ini tak mlebu dhewe. Dek komet. Kok rasaku kok aku kok kasuh, Cok. Sak. Ngaku
Mlebu komet. Mboten pun keng mriki mawon, Pak. Mande wingi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih komet niku. Kurang ajar. Lho nak kuwi ya. Lho. Ya lah kono ya ngawe ya. Kaya ngono kuwi piye to Pak? Aku kok izin duwe anak kaya ngono. Maju. Assalamualaikum. Salam. Kok iso ngepil jek iso salam ya? Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Apaan sapa? Lha Pak ngajak idon-idonan, Pak. Tangga-tangga desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tangga. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa njaluk dhuwit sampean? Lho. Gak to. Lah kowe iki cilik tak gedhekne bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho ya kudu berarti kan kreatif. Duh. Wong aku ngepil ya gur kabeh. Kowe aja ngono kuwi lek dituturi bapakmu kuwi kudu manut. Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu kuwi lho. Lah sampean ya kudu bangga aku ngepil gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu kandhanono. Ngisen-ngisenke wong gerak. Rumangsane apa? Kowe ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan wong tuwa. Rumangsane apa? Wong tuwa isin. Wong tuwa ngene iki isin. Dikira aku anak reso. Kaya tak galak, Pak. Paten ya. Aku tau omong aja rapi karo iki. Lah kok iso rabi karo iki nyapa? Padha karo sampean oleh petinju. Aku rasane rampal kabeh. Ora bales kok tak bales sisan kok. Lho. Aja keduli. Wul, sapa? Sing ganduli sapa? Wis. Wawan bareng bales mbokmu, Mboten kula Wawan bareng bales maneni mbokmu kowe. Malin kondang. Kowe metu ning alam donya metu brojok saka gua garbane ibumu. aku ya ora njaluk mau lairno. Wah, aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy, kok dadine koyo kroco kowe iki lho. Lah kowe lair ya ngono. Wayah bareng sambar belet tak cerotne metu kowe. Padha. Iblis. Aku iso milih aluk dilairno karo Bu Kades. Dadi Pak Iswantoro bentuk anakku. Wong lebaran iso Pak Kades, Bu Kades masane apa? Lho, Lho, Kowe iki kowe tak guyon kok bar kok. Guyon. dewane pewayangan. Niki lho. Mbak Lisi? Nggih wonten dawuh Mas Akbar. Salam. Iya. Alhamdulillah. Salam. Wala salam to iki. Salame Akbar. Pak ndonga karo temanten, Mbak Lucy. Nggih, selalu bangga, selalu marem, selalu pokoknya remen sangat tampil wonten Kabupaten Nganjuk niki. Nganjuk, luar biasa. Apresiasinya yang luar biasa, Amin. sambutannya yang luar biasa. Amin. Napa namung dari Kedongo. Nggih. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kedua mempelai. Amin. Ingkang sampun kersa maringi rejeki panjenengan sak kanca mboten kata lumpen kula lan coro kalih menika. Saged Coro keton. saged sowan mriki diparingi rejeki mugi-mugi saged dilipat gandakan. Nah. Coro keton iki apa ya umum? Bayangke Ora to. putra ngono kuwi ya nang coro ketono. Niki wonten request saking manten. Tapi ya percuma lah. Lho kok iso percuma iki? Wis ora ngarep hafal sampean. Apa? Oh lagune cah saiki. Sinden kondang kok iso kok rapal piye to? Mengikuti Mbak Lucy iki. Laler mengeng hafal. Terus Cah nom sing dadi nganten laler mengeng. Seluwas. Tapi Mbak Lucy. Pamundutane cinta mulia, sepasang remaja jatuh cinta. Salawan nafas sama-sama rakadak. Adik-adik. Niku nak sampean gak hafal. iso tak kene ya maca no. Iso Mbak Lucy buktekno Mbak Lucy. Buktekno. Ayo. Mosok langsung undang dia belum. Yang Belum, mulai itu maaf. sore itu yang nyekemblak terus baru yang hot. Lah. Sesuatu pemanasan itu yang kalem-kalem dulu. Kalem. Emblak lah naik. Langsung panas. Ya sing hot ora apa-apa ning gamelan. Ngoten lho maksudnya Mbak Lucy niku. Nggih. Apa mau sih Dene? Campur sari asta. Lali. Beratai sembarang barang iso. Wah domonge kok ya. Apa nek
Awakmu. Nah, niki wau kata pamundutan. Oh, nggih. Monggo pilih Mbak Lucy. Oke, Napa wau? Ini spesial untuk Piai Sepuh Rien, Oh, nggih. kali ibu-ibu juga saya aturkan selamat malam khususnya untuk penggemar Astabrata Ya. yang dari luar Jawa, Nggih. dari luar negeri. Ini sumber sani kata sangat channel nek 30 enek. Oh, wonten. Cerentel. Sing cerai. Kaya apa? Napa wau sing randame? Wonten niki sik kula wonten sing gerajakan wonten. Kelinci ucul wonten digarap samboyonan. Terus niki wau podang kuning nggih wonten. Heeh. Monggo. Monggo. Riyen, monggo. Monggo milih, Mbak. Enak sing ngubungi desa niku, Mbak. Lah yo kuwi kelinci ucul. Lah ya kepenaan kowe no. Sing gawe bawa. Napa Mbak Lucy? Udang kuning kemae ya. Podang kuning. Udang kuning. Suwi ndak metu iki podang kuning. Ya apa iya, lek mbene nyanyi pertama aku kekel. Sampai ya go geblak-geblak aku nyanyi ra iso mandeg. Kowe nyanyi gebuk asmu ora iso mandeg sampai patang rep. Tak kene kok loman. Desele guwak mawon. Podang kuning. Dibawani riyen nggih, Mbak Nggih, Lucy. Heeh. Mangga. Wah, jan luar biasa. Ah. Nadyan wujud temong paksi Mas Akbar. Dalem. Mriki wonten mungkin nak mantuk mampir rujak enak. Rujak. Rujake Mbak Aulia. Oh. Wis ku tak done, Pak. Wis jajal urung? Eh? Wis jajal urung sampean? Gong. Wis mbok tawakne aku Aku lho. lho bakule wis marem lah aku. Wah, iya. Yo kuwi neh. Guri kene iki, guri kene iki. Iya, iya. Mungkin Kowe tak aja ning sanding wit dawel. lho nek Siramu kaya kaya babal. kaya nongko. Nongko bosok. Kene lho, Mat. Rasa nyedakno lho. Koyok ngene kok dilokne sinden tuwek. Antara mripate katarak. Heeh. Kena karak. Sindene kreatife kaya ngene lho. Suarane jos. Padakno ndekne. Lajeng Wong aku diundang ning kene iki wis pirsa tuan rumah. Lah nggih to Pak Kades remenane Lucy jenengan. Brahman ngundang Selindan Lucy Brahman sinden sing terlangsing sak Jawa Timur. Nggih, nggih. Pas tengah jenenge jenengan to. Heeh. Bareng ning guriku Met. heeh. Pak Kades iya anu ngrasani. Piye? Tibake wonge gawedi ngono lho. Jeban terbatas. Ora omong. Aku yo halus aku meneng. Aku ora omong. Mengikuti terus sama Aerobik Kades. ya, iki, aerobik. Terus. Alus manis toramara ati Karo kono lho nak wani. Ora pelek. duetan ndang. Lah kowe seneng nek kancane mulih ranggo rai. Ndendakno to. Masa mengkian kula Lanang gandeng bae. Iso gandeng bae lho. Kowe iki aja ngrusui to lagi enek wong roman. Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya ndut. ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan kok ngerti metu anake dadi ula loreng. Sampeyan lho jajal karo aku. Cerdasmu. Duwe anak rak cerdas, Mbak. Tenan. Kandhani. Jajal loro. Loro piye? Duwe anak loro. Sapa karo sapa? Karo aku. Najis muga ladok. Syukur kowe. Pilih diambung wedhus aku timbang ndek bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Diambung wedhus we. Wong aku padakno wedhus kena nguyuh elek. Lah kok iso elek? Heh? Lah kok iso elek? Piyuh padha gurine nek lanang ngene kok. Ya tau, pinter kacangkeme wedhus. Pancen aku pelatih. Tonyo lho. Malah apik kono lho karo wedhuse. Ora nyono bendina kowe ngincengi wedhusku berarti. Heeh. Laki pisan ya. Ayo Dus.
kleru ayu dus. Roman ayo. Sing mesra, iso mesra, Bra. Tak tuntuni kono muka. Golek isi podang dana. Peterek tambang ya. Nyapung bojo kok sebut dembek kaya ngono. Oh, karek gaten kok Mas. Terus? Ibu bunga ngerah. Atiku ya malah rasaku lho. Iya maklum saulan darus terus kok. Anek kembang lali. Darus lho, kusuk lho. Cah kene kok. Kusuk Mbak Lucy. Mbak Lucy kok. Tarweh ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama wis M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus? Ya ben to nggen kene dhewe kok ceriwis lho. Lho takok teko ndi? Teko M. Teko ndi Mang? Ketawang kok. Tawang iki kene. Guyu aku wepruk kursi. Tak. Delok to. Delok, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen sik enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, lah ngejak poli. Cah kurang ajar. Nyapa kok kaya sawanen Kan mau ngono? lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke rapayu rabi-rabi. Sapa sing rapayu rabi? Deke lar pengen kerentengi wong wedok 20 kelakon. Syukur. Oleh Akbar ganteng rapayu rabi. Nah. Waramu lho di. Wong lanang kuwi Saking jelokku aku ngampe ramuni. Mosok ketik ana bekan. Ora rabi-rabi. Sing dadi nyatane iki lho rong payu. ora kono payu tra ora pengen. Urung pengen urung mesti ora payu. Mau ngelok nih wong ae. Ket mau napuk, ketoke nganggo ati kowe napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang. Sopo? Nantang. Syukur. Ora loro. Syukur. Lara ora? Wis. Panas. Mbok ora ngono lho ben jantan iso. Cah lanang kena ngono kok lara lho saru to. Kowe aja sampe ditapuk lho. Enggak. Wis elek soalnya. Terus? Kopi napa mboten, Mbak? Jenengan. Ibu bunga ngatiku nyanding bisa Iki sese anjlok kok. Sese lho anjlok kering Wis jeding. bene. Mboten bisa dianggap, Mbak. Terus. Matt. Kowe engko mulih lewat ndi? Mriko to? Tak cegat kowe engko. Enten apa? Lah sulapmu arek siji. Nang kono lho, Bos. Sokot. ya toh pawan copet Sah-sah. Wah rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Gua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu Fatayat ya. Weh, ayo nyanyi yuk. Bobonya masih? sudah Sudah habis. Nanti setelah Podang kuning, podang kuning Iya. dilanjutkan sih Bapakku NU lho Mas ya. Oh ya, itu lagi viral. Kuwi aku lho biasa. Oh ya, kayak muslimat fatayat tuh ya. Iya. Ya. piye contone gerakannya piye Oh, contone engko tak contohnya baik. Habis ini ya. Sabar. coba sekarang aja dicontoni Pegel lho, Mbak. Karena aku Alah pegel. ngerayu. Ayo, pedang kuning sih. Ayo, mangga Mbak, buka celuk Mbak. Nggih. Eso iter kerupuk. Pat. Komet. Apa tak buar? Ngono aku malah ronto-ronto rasane. Lagune lho. Kaya tau. Tok kene. Ora rasa ganggu wong nebang. Ngerusak konsentrasi. Lho syukur.
Lho, wong nesu tenan lho. Mbak Lucy rene larang-larang digo nembang. Lah, Iku dibayar kagak guyon. Lho Pak Iswantara ya Mbak Lucy penting tekone api. Yo, heeh. Mangga. Esuk awan ning Ayo dijeketi, ayo. Ganti bengi
kasih Mbak Lucy. Sami-sami Mas Akbar. Udang kuning sampun katur. Dilanjut ya Mas Komet Pak Yon. Oh nggih. Ayo, Iki tetep diurut mesti seret. Saking mriki napa mereka? Anu, Mbak Pese karo Mbak Renjel jumeneng bareng berdua. Oh, Iya, nggih, nggih, kalih, coba nggih. kaya ngapa? Sepoti to sing gumyak. Ya yuk, heeh. Yuk. Yogo yo semangat. Sindene ya nom-nom ayo ayo. Ayo. Mas Akbar ki gak pernah sindene tuwa-tuwa gak enek. Ayo, tuwek sithik pateni. Tuwek sithik pateni. Apa to kok Mulai bila sing nom-nom ya berbakat ya cek payu adone. Lah nek ngene iki lho aku semangat. Nek ndek mau Kowe ngumbar perkara boten sing ndek mau kan kono. Salam-salam di apa? Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Cak Komet. Ini kalau ndak salah dari Tulungagung ya? Bukan. Dari mana? Kediri. Kediri. Aduh, aku lali. Kamu lupa deh. Habis kamu dijaluk IWA enggak mau sih. Lagi mana? Anu, minal aidin wal faizin. Ya, Mas Pak Isi, Mas Komet ya. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Iya, Mas ya. Kayak gini lho, Mas. Halo, Mas. Namanya rumput ekone lho. Kowe sapa? Apa kenal? Apa kenal pisan? Duh, Ranger. Weh, kenal ta pisan? Ranger Nama lengkapnya sapa ora ro to? Pak Ranger. Rangel kok Ranges sih lho, Mas. Rangel. bisa berubah. Nek nama lengkapnya sinten to? Mbak Rangel Melediana Putri. Nah, kan. Kok wapal men to sampean? Lho kan ngaten iki nama-nama Ben sinden. kene dhewe ne nyapa kok. Yo kan Siapa mengenalkan. Dek? Namanya siapa? Ranger Melody yang Putri. Panggilannya? Ranger. Kalau aku manggil yang lain boleh enggak? Panggil apa? Gel apa? Ya Allah. Iso sudah. Pak Yon, dadi sapa to gandenganmu? Apa iso? Iso, aku biasa. Anu, Rat. Engko Rat sopo? Wis ora. Kurang kenal kok. Urung kenal jenenge kok Rat. Rat nih. Namanya siapa ngono ya? Kangguri mang nyeluk yo Rat, aku njaluk lagu Rat yo iki yo. Ora paham. Kenalno jenengmu karo iki. Nggih. Ayo. Anuwun pangapunten nika namine sinten nggih? Nggih, kula Sri. Sing minggat nika. Ya ampun wis balik. Tibake malah cilik, Met. Kae Sri. Sri. Iki Sri. Niki dalam saking pundi? Saking Nganjuk. Oh, Nganjuk mriki mawon. Nggih. Nggih, mboten usah turuti nika nggih. Sampeyan teng mriki mengke nembang kalih kula. Nggih. Niki tasih kathah pamundutan mengke diaturke. banyak. Permintaannya apa? Ada sama kesayangan bisa ya berdua ya. Bisa. Mbak Renjel. Halo. Kesayangan atau yang lain? Oh, yang lainnya gimana ya? Yang lain. Ya, apa milih sendiri kan tadi lagunya banyak. Niki Napa mboten mawon saged niki mau? bahasa Loh. Jawa. Apa? Enggak bisa bahasa Jawa. Oh, bisa. Saged. Jane wong kene ayu omong apa kaya pantes ta. Oh ya pantes. Bojoku kaya omong halus bareng ketok kasar. Bojomu saiki Inggris saya to Met basane. Heeh. Bar. Yo, iki ana sing dereng tadi Gubuk Asmoro juga ada. Yeay. Lintang Asmoro juga ada. Yeay. Lintang Asmoro weh. Lintang Asmoro. duet? Oh gitu. Duet. Lintang mengke- Asmoro ya. Lintang Asmoro. Heeh. Mengke Mas Komet kalih sapa ki mau? Angel. Nggih. Terus jenengan kalih Mas Akbar. Loh, Lah, kamu toh. Loh, kamu toh. Aku tak ambek Wiraswara ae. Kaya kowe Oh, ya sampean lembah. Nek ora gelem nembang berarti bojomu dipek Komet kabeh lho. Silakan. Silakan Karek baten iki kowe. apik wekku. Loh, alah. Ngono ya. Bulune tok. Lintang Asmara riyen iki. Apa minta apa? Milih apa? Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara ya. Gubuk Asmara. Duet Gubuk Biasa Asmara kalih biasa sih engko jaran. Sing kedua. Sampean yo jaran yo. Kok dadi yo Mas yo? Dadi yo.
Masa ket mau urung dadi. Aku dadi lho. Yo, monggo dadekne, Cok, bersama Mbak Sri dan Mbak Renjel. Coba kaya ngapa? Ya, yo. Bareng berdua. Yuk, dintake. Yo.
Dilanjut terakhir ya Pak Komet ya. Nggih. Yuk bertiga, Adik Sinta, Mbak Sinta, Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Denko. Mbak Denko, monggo. Coba, ya sepati cah. Yuk. Awas. Oke, sebentar saja sebelum Anda nembang, Iya. karena tidak semuanya mengenal Anda. Perkenalkan namanya dari mana? Ayo, coba. Yuk, yang satu. Namanya siapa kok namanya dari mana gitu? Loh, namanya siapa? Siapa? Asal Dari dari mana? Ayo, yuk. Sinta dari Kedung Dawa. Oke, Sinta dari Kedung Dawa. Berarti Nganjuk. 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 Oh, putra daerah. Iya, no. Selanjutnya yang tengah, nama Yovika dari Ngawi. Ngawi. Iya. Ya. Ngawinya mana? Bawo. Mbak. Kok atik medeni wong to, Mas? Kok metine aku tahu peduk kaya. Anu, ndak apaan? Aku tahu surup-surup. Anu, Yovika ya, Mbak ya? Iya. Oke, jangan dilanjutkan karena ini pres ya. Apa to? Tapi niku mboten saru lho, Om. Loh, saru lho kuwi. Lho kok lho mboten kok, Ngawi to? Nggih. Ngawinya mana? Bawo. Lah lho. Lho, terus bisa nggih kula namanya Bawo. Itu nama tempat. Nama Iki desa nggih kula. Oh, nama daerah Desane, to? Mas, desane. Enten tenan nggih. Mboten guyon. Mboten oh, Mbak jenengan. aku tak rono. Oh, meh apa? Lho monggo. Ya dulan kaya. Oh, iya. Mempererat ukhuwah Islamiyah. Allah omong apa? Yang nomor 3 namanya siapa? Dari mana? Aku. Nggih. Namanya Mbak? Aku. Nggih, sampean. Oke. Nama. Hah? Nama. Iya. Lah ya, siapa namanya? Tadi sudah. Betul. Wong urung jelas kok. Kurang jelas kok betul ini lho. Sindene Mas Akbar sing tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Ngopo kok seneng? Maaf, Mbak, namanya siapa? Kula Deni. Oh, Loh, Deni. cetok trewelo. Jelas ngono kok. Asal dari mana, Mbak? Aku. Nggih. Iya. Nggih, anu dari mana alamatnya? Situ aja tadi. Oh, ada ya? Iya. Ah, ya oh, Tak apa-apa lah itu. Kira-kira. Rumahnya mana tuh? Rumahnya nggak di bawah. Oh, enggak video. Oh, berarti cedake bawu ngemang lho. Mbak. Oh, so Mbak. Omong so tak tapuk pisan. Aku iki tau rono ning Ngawi jenenge ora nganggo M. Kowe iki kok ngeyel. Ngawi tanggoku kok. Aja dibahas kuwi. Ora enek M-e. Aku kudu. Jare sapa enek eme kok e? Ana. Oh, berarti M nggih. Nggih, emo. Atik padha mbek kuwi yo, ning nggih kuwi yo M met. Anak ke wis. Itu ngomong apa sih itu bau-bau itu? Aja melu-melu. Enggak boleh. Kamu kan dari Nganjuk toh? Iya. Nganjuk. Berarti enggak boleh. Anu Nganjuknya mana? Aku. Aku wae aku. Sabar toh, sabar. Sabar, Wong piye? ngadene sinden kok Oh, emosian. serong. Sabar toh. Gundang asli gundang sini. Gundang, Ngawi, Sekarang Nganjuk. pindah di guyangan saya. Nah, Mbak pindah nggen kula warang 50-an sak jam monggo. Loh, kok 50 ta aku 40 kok. lah malah luwe murah. Kulak kok kene engko. Ayo apa bertiga janjiannya ini tadi? Sik to, Mas. Apa? Sampeyan gak nang guyangan? Loh, Sapa? Kit sampeyan to? Buat dijak to. Ning kono nek apa, Mbak? Ah kopi no. Bakul kopi. Bakul kopi. Soda gembira. Oh, soda gembira tembawuk mawon lho enak. Nah. Kopi teng bawuk lah enak bawuk. Aku no oke. Teng pundi, Mbak? Tembawuk. Mah, aku tau rono wengu mah. Ora tapuk. Tenggene sinten lho. Ayo nembang. Tak blesno misan. Gak. Wong asline yo mikir tok Wis ngono ae. aja dipikir teman-teman ya, Nduk. Boten, Sampean boten. sing sebagai generasi penerus Generasi. ya. Ini satu profesi sama sampean loh. Satu profesi Lah sama betul sampean. sebagai generasi guru. Oh. Oke, ditata sing apik. Basa tata krama subasita. Aja kaya iki iki.
Dan iku kenging napa? Iki terlalu dewasa. Jadi sebagai penghibur ki ya ono isine tontonan apa terus sing iso dicontoh. Iki apa nek contone blas? Ditakoni Kakakmu wong. kok nek dicontoh. Lah iya. Oh ndek dhewe ngalor ngidul. Kaya apik-apik. Ya nembang napa niki? Apa ini bertiga janjiannya tadi? Apa? Ya, Ya, kalau langgang kelinci ucul. Oh, kelinci ucul. Ya, kalau lagu Puspitonolo. Puspitonolo saja biar ya temponya nggak jelek. Ya, Oke, yuk. Monggo kanca-kanca pemusik. Ya. Mas Digarap Pres. yang agak istimewa ya. Iya, yang agak-agak ekstrim. Iya. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai yang kau tahu. Rembulan kasumunan, nek seni tresna kantu, la ono liya mong sira wong bagus. La ono liya mong sira wong bagus. Terima kasih Dek Sinta, Dek Yopika dan Mbak Denko. Mas Komet dan Mas Yon. Aku manir aku. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lipur ingkang bakul ndonga napa dumateng pinanganten kekalih. Nggih, mongsian monggo ndongane napa? Iki Iya. didongake mawon mugi temanten kalih dados keluarga ingkang ayem tentrem. Amin. Ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kagem sedaya kemawon mekaten gegecekan saking kula sakloron, mbok menawi wonten klenta-klentunipun nyun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Oke. Amin. Matur nuwun. Matur nuwun.